Sajake ngremo bangkrut iki. Biyen gak kaya aku. Saiki ya gak kaya aku. Balik kabeh-kabeh kaya aku lah kembar. Duwe tangga ya tangga kali. Jenenge wong nek kadunge sial ya wis gak kaya wong sial. Nek kadung wong entuk rezeki nomplok ya gak kaya wong entuk rezeki nomplok. Biyen mara seneng tak kuasai. Saiki dikuasai Nur Kayan. Biyen aku dadi RW, saiki dadi penduduk. Tapi gak apa-apa wong biyen kono ku ya wong ana jaya ya ana apes. Saiki aku prei wis gak ngremo. Tanahku tak dol untuk desa wingi untuk terabasan kangge ape ana jalan tol. Tanah 10 meter iko dituku 5 M. Mergo tanah penting manggone nduk tengah-tengah nek gak tak dol jalan tol iku gak oman dalan. Mesti jeglong wong tengah dalanku. Makanya masih 5 mil ya ditebas. Saiki aku syukuran wis kadung oleh duit akeh. Iki mang nekakno bolo-bolo ya niatku selametan. Beleh PT iki 1/2 kilo. Tangga kok krungu jarane ana wong wis slametan lho mambu ae prasaku. Nekakno Koramil, nekakno Polsek, nekakno kecamatan, nekakno arek-arek Gang Buntu. Ana biskup abadi burine iku Gang Buntu arek biyen rek. Ya jek eling ae wong sabone kono. Ada nggak perlu akeh-akeh, sing penting iso guyub langsung tak dangno 2 ton. Pokok masuk titik iso rata. Wong kampung ya kecipratan, tangga adoh ya keduman. Lah iki mang undang-undang wis saya wong 17 situ gak ada sing teko. Iki undang-undang ta minggat wong-wonge. Lah iki nek kate gak ana sing teko lak mambu lak malah gak slametan malah dodol sego aku lakan. Ya apa arek-arek rek. Wis bojo gak duwe. Rabi ping 4 matek terus. Mosok kok mengandung tetanus aku iki. Ari. Sumur kok mang wis dintas. Sumur. Semur. Wis. Oh ya. Durung. Borongno ae nek men ana sing kenyang. Iki tak gorengno seng. Rambak Arab. Biasa lah rambak sapi. Rambak iki teko Saudi Arabia, gak sembarang rambak iki. Winginane ana kanca munggah kaji tak peseni golekno rambak sing teko Arab. Oleh, lumayan 2 on. 2 on iki regane 4 juta ya, Rek. Ya apa gitu. Assalamualaikum. Krepek undangan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes nih sukses. Sukses. Endi arek? Wes lho, aku undang. Lho nduk kene. Oh, undang 4.500 wong. Kon teko ngomong ya langsung rene lapor rene aku terus golek ngene. Anjene senaku liwat buri. Lah iki mangli. Apa? Sing luar negeri. Sing luar negeri wis tak undang kabeh. Wis. Iki lho. Teko Kolombia, Kolombia, Brasilia, Moro seneng liya. Wah, ape tak undang? Ambek katutno sememia. Sememia. Iki Moro seneng kono, daerah. Oh, ono ya? Ono. Oh. Jadi Kolombia. Nah, Brasilia. Kulup kangkung, kulup kacang. Kulup godhong. Tapi ono sing gak
Ditulis sih mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Fahadha lahan bihaqqin. Bihi ghair. Lungguh. Tapi ki mang ngono li sing gak ditulis nang kene tapi tak ja. Iya, Pak. Sing gak ditulis nang kene tapi tak ja. Lho kok lancang kan? Wah, kok nek dipasrahi ngene wis korupsi wong kan niku. Gak apa-apa nek kanggo jagani cadangan nek. Lho kan niku. Terus bos iki. Sing slametan aku takon. Tapi akan jagani nek kurangi kan gak enak. Sing ngongkon sapa? Ya gak ono aku dhewe. Aku jenenge lak lancang. Kon kae dikongkon ngono wis nglancangi petugas. Kon iki tugasmu undang-undang wong sing sesuai catatan teko aku. Nek gak ono tulisane aja undang-undang. Wis gak perlu diundang wong gak ono tulisane. Sakno trubus iku nek wong gak ono rewange. Nek gak ono rewange sangono-ono. Oh gak ono rewange bareng ono lho. Kon dhuwure kok nyangoni ya kesakno bapak tali. Ngesakno prasama yatim piatu ta. Ngesakno. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Trubus. Iya. Iya, ya apa kabare? Api-api ae. Apa nang ndi iki? Kok ngomong no? Wes. Ngomong. Bapak tali trobos cek melok wong kanggo trobos. Apa nanti jare? Ya terene kok tak tulis dhewe ngapa? Apa rene ta? Iya. Oh, alah. Cek repot aku. Engko nek mare genduran rene yo, aku jane kana bolo-bolo. Ya wene nek ngono, wis aku tak balik nek ngono. Iya, iya. Wis gak apa-apa tak balik kok tak apa maneh kok. Kapan-kapan rene ya? Wis gak apa-apa. Bos. Katene di kon niku. Ya balik sih mulai wong kene jarene jerepot ning supaya. Oh niku wis rene kate balik iku lho. Leli. Kone mbok sing perasaan titik apa? Trobos iku kancamu. Bapak melok, be gak tau mbadok ta apa? Oh nek ngomong sing enak kok. Oh, gambar-gambar nompo karo ngene gam. Mula ngomong bang badok. Bos sabar. Lungguh. Ngomong sing enak apa? Kon niku aja kemalan. Trobos iku sapa? Trobos iku ayo kancamu dhewe. Sing slametan iki Supali duduk awakmu. Masih Trobos gak diundang teko ya babah. Anggep penae Trobos rai gedhek lho lak wis. Hemat. Kon kok tambah nemen. Iku ngelono aku gambar kon ngelono tambah rai gedhek kok ngene. Bos. Yang kerik. Apa enggak resek kan? Purane eli emosi li. Dadi preman kan? Gak sepurane eli. Kan gak ngerti nek aku korake manukan, ha? Purane eli. Kalau tak jelok ya udelmu kan. Gak sepurane li. Kalau jangan kresro ya kan ya. Ya emosi li sepurane li. Iki daerahku iki. Ya sepurane eli. Apa kan jalo tak tawur ya becak-becak kan, ha? Gak sepurane cak. Yang kerik. Gak sepurane. Gak diundang teko tambah ngrusui ngrusak tumeng iki ono 5 juta iki masih ngene iki. 5 juta iki. Sepurane ae gara-gara arek-arek lho ngelono Gara-gara arek dosane apa salahe apa iki? Iya tapi jenenge wong emosi lah gak mikirno ngono ali. Lah kan emosi mbek sapa kok ate mbok tumpeng apa Aliwon apa aku dilono gambadok-badok tambah selamat ngelono aku rai gedhek munggo kono gak isin dilono ngono. Sapa muni ngono? Iku liwon ambek selamat iku Munine ya apa, Bang? ngelono trobos bapak gak anu wong mbek ane gak tau mbadok. Liwon aku gak tau mbadok liwon. Sing selamat yo ngono. Karena lah pokoknya melok-melok ngomong ancen bayar iku rai gedhek lono aku ngono. Muni ngono. Kok gelane kan ambek liwan. Kon niku tamu kurek. Hargailah aku. Masih Trobos gak tak undang. Wong liya kanca. Wong arek wis kadung teko ya bapak ya gak usah dilolokno. Iki tanggung jawabku. Ya wis bapak cek teko. Bae bojone gak adang. Hei! Kan jalo tak antem ya? Masa ngono kan ngono bojoku gak adang. Nek aku pribadi gak apa-apa tapi bojoku nek. Lho muni apa? Aku cadangan gak iso mlebon jol kok. Aku muni apa? Lah kon ngono bojoku gak adang barang. Oh, kupingmu remek. Lah kon ngomong apa? Teko ya bapak, arek iki saking kakean begadang. Iya. Ya, salah menenge bos, yang penting katut lho bos. Enggak Begadang.
Salam meneng ae, lha apa jare aku ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Iki wis tak niati tak kajati, iki hajate syukuran. Supaya kon ngerti ceritane ya apa sih sampai aku ngetokno tumpengan utawa wasan iki mang. Iki mari entuk terabasan teko jalan tol 5 miliar. Jenenge kanca gak isoan duwe rejeki kudu sebagian ditokno kanggo ngumbah rejeki iki mang. Supaya aku rezekiku bersih teko balak dan lain-lainnya. Aku amal, gak amal panganan tok, wong iki ana sisa dhuwit. Gawe nebus-nebus dosaku sing biyen-biyen. Aja sampe apa jenenge iki mang katut kotor-kotoran iki mang. Ya rene kotorane waya udan-udanan kotoran kok mlebu nang omah ya gak enak. Ana titik ya didum titik, ana akeh ya didum Akeh. Sing nampa titik ya aja ngresula. Iya. Sing nampa akeh ya aja bunga. Aja bunga, aja seneng. Mergo rizq minallah, rezeki paringane Allah. Titik akeh apa jare sing ngeduh. Jas. Supaya kabeh kemang kena diatasi. Aku wis semene durung. Wis, ana wis kok ngene iki gak dikae. Nih. Iki ini gak buka sih. Iki terobos wajibe gak buka. Lah wis lho. Terobos gorong. Lho, kok durung. Durung li aku li. Takon gorong. Kok iso durung. Ngomong mbak aku gorong. Durung. Kon mang ya. Lho. Awakmu. Wes lho. Lah ya kok iso kabeh wis kon kok durung. Durung sumpah lho durung rek. Sumpah Durung yakin durung li. Kon mah gak ngadep nang aku blas ngono rek. wong wis ngadep ngono lho rek. Tapi ngadep ta duwe durung sumpah lho balekane lho. Lah aku nek wis nek durung sumpah lho lak wis ta. Cendra sisakmu. Masalah yakin lho kan rek ora apa lho aku nate. Kok iso kabeh wis kon kok durung. Durung sumpah durung rek. Aku malah kon wis muni sih. Ana titik ya tak dum titik, ana akeh ya tak dum akeh. Lah iya. Rezeki paringane Gusti Allah. Lah mangkane tapi nek aja sampe dadi gegeran. ya tapi durung temen li. Lah ngurane kabeh wae lah gak apa-apa nek Ya. aku dhewe. Ning. Anggemu gawe kerokan ah. Anggemu aku masuk angin ngono ta. Lho kon nek gak gelem gak apa-apa, aja duwe buak-buak ngene. Lah nyarane sewen aku mau satu lho. Anggemu aku masuk angin ngono tak gawe kerokan. Kon termasuk menghina lho iki. Ya gak menghina tapi wong kok sakmono lho. Kon larus nek ngono dhuwit negara. Iya sing ngarani duwe bebek apa apa. Lho enggak maksudnya menghina dhuwit kan padha karo pelecehan. Tak lapurno, kenek kon. Ya gak kok di 100 saya lapor. Tapi wong 100 maju ngono aja 100 rek. Liyane ngono apa? Yo li cek kanu li, aja nemen-nemen apa. Rote lho. Arek-arek. Sing penting rukun. Yang ngene sih. Sareng tak tekano kabeh, ana titik dipangan titik, ana akeh didum akeh. Hajate tak baleni maneh iki aku syukuran. Sampai tak kabarno berita. Aku nekakno Pak Mudin ya gak sembarangan. Iya. Sarane Pak Mudin ki mang kecekel. Gak iso teko. Napa mesti kok Nang Bandar Togel lah Mudin. Saya taruh ngokno tare. Aku ngomong lah durung titik, omahe lah durung jelas sih. Kamu tidak kecekel nek gak bandar narkoba. Pak Mudin kecekel sing wedok. Gak oleh metu-metu. Mergo putune setep. Walah. Dadi bengi iki gak ana sing ngujubno selametanku iki. Dadi iki tak pasrahno awakmu kabeh. Iya. Ya sing iso ya tolong iki ujubno hajate syukuran. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah apa sih? Kok innalillahi ya apa sih? Syukuran kok. Oh syukuran ya.
pasamu bebekmu bongkok. Oh iya. Innalillahi. Alhamdulillah wa syukurillah. Yang terhormat saudara-saudara sekalian yang hadir di dalam acara undangan Bapak Supali sekeluarga, merupakan acara syukuran. Kami sebagai wakil Sokibul Hajah tak lupa mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan Bapak Supali sekeluarga ini diberi panjang umur, diberi berkah yang barokah oleh Tuhan Yang Maha Esa. Maka tak lupa kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan acara tumpengan ini berupa hidangan dan makanan semoga steril, suci hama, bersih dari rasa sakit dan jauh dari penyakit. Maka tak lupa kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan saudara sekalian, kami mohon doa restu, mudah-mudahan Bapak Supali ini selalu rukun-rukun saja dengan istrinya. Selesainya syukuran ini mendapatkan rezeki yang melimpah ruah. Maka tak lupa kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mundur kan? Hal apa? Gak iso kan? Hal apa? Ya kan bulet gak assalamualaikum tok kan kapan marine? Lah selak bosok sego iki. Kok gak entos ini maju barang kan niku. Biyen iso apa? Mbok yo ngenteni sing iso. Gak iso ndisiki ya kaya iso-iso dhewe. Mat, wis gak perlu kate bahasa macem-macem. Bahasa Jawa pokoknya tetes cocok dimengerti. Iya. Bahasa daerah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para bapak sedaya, kula atas nami Cak Supali sekeluarga, kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami, dene menapa panjenengan sampun kersa rawuh wonten ing ngriki panggenan lan boten kesupen kula ngaturaken salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Estune Cak Supali menika tasakuran mugi-mugi tansah pinaringan berkah barokah ing Gusti, mboten wonten alangan menapa-menapa lan mboten kesupen kula ngaturaken salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi sasampunipun dipun slameti utawi dipun pancaki tansah tinebihaken saking rubeda cinedhakaken sedaya rezekinipun lan boten kesupen kula ngaturaken salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ugi panjenengan sedaya para rawuh kula suwun kanthi sanget mbok bilih wonten tetedan ingkang kirang nyeceki utawi panggenan ingkang kirang nyeceki dumateng manah panjenengan sedaya kula nyuwun pangapunten lan boten kesupen kula ngaturaken salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis, Dik. Kon yo kecekluk nang assalamualaikum. Kon wis bener-bener apik-apik lho, Met. Napa mbok kakean assalamualaikum? Niki segone selak mambu. Wis sekone, Jas. Kon yo Ajmain amma ba'du. lho lak ngene sih rek ama bakdu ku temenan iki. Aja lali ki ana wa bihi nasta'in ngene kali. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah iki lho. Iki sih beneran iki. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain amma ba'du. Ah iki. Pokoke nama bakdu iki bener wis gak kaya kon rek assalamualaikum tok. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain amma ba'du. Iya. Iki lho temenan iki. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain amma ba'du. Kok balik duwe? Lha apa? Kon tambah kaken ama bakdu.
Lah jaremu sing nek ama batu. Wis kan gak entos. Ya apa rek kok ama baju kok terus. Ling. Hei, kono aja jerit-jerit. Kono aja jerit-jerit. Apa jerit-jerit? Sing salah iki sapa-sapa. Sing salah kon dhewe. Kalau jadi nyalan aku tak sojol kon. Lah apa nang cocok? Iki sing duwe gawe aku ajatanku. Lah apa kok nyalan aku dadi apa kon? Lah kon ngongkon arek sing gak iso kon ndongani. Lah sing iso apa ya gak ngono. Gak kakek assalamualaikum, gak kakek nama batu. Apa? Kon aku budek ta. Ora kabeh Pak Mudin gak iso teko. Dadi gak ono sing iso ndongani. Masa wong samene kae iki Pak Mudin tok sak desa Pak Mudin tok sing iso. Alian ra ono sing iso. Lah nyatane gak iso ngono kok. Lah terus apa lho? Lha apa kon ngene? Kon dolan kalunge. Kalunge. Kalunge tasbih. Gak kon nyepeleno lho. Lah iya nek kon iku pancen iso ya gak kesah kakean ngomong. Lah nek pancen arek gak iso kon sing rumangsa iso lah diojobno lho. Cenake ngongkon wae padane ngongkon anake kate nang adusane lele. Mbaya sing sopan apa sapa gelem. Maksude ngene lho, Li. Maksude ngongkon sing apik. Bos, aku tolong iki ujubno soalnya Pak Mudin repot. Maksude lak ngono. Sing sopan. Sopan lah ngongkon kaya ngono sapa gelem. Bos, Apa? sarene Pak Mudin gak iso teko. Ya. Wong arek-arek telu ya gak entos kabeh. Sarene kon ya mari tuku tasbih. Ya. Ya tolong wong kon iki iso ya aja keberatan iki ujubno. Ya gak apa-apa engko nek kober. Loh. Kok sih bos? Bos. Ayo apa? Ngojobno wejanine gak ono ngomong tok. Ngojobno tanggung jawabe gede gak ono duwike gak ono apa-apa. Satu sih gaya apa? Loh, iya Li. Wajib Li. Wajib satu kok ndongane lho. Kenake tanggung jawabe gede. Iya Li. Ana keliru-kelirune omong aku iki dilono wong akeh kok. Bos, Apa? iki minangka wajibe ujubno. Oh, ayo ngono sing jelas. Kacenane 1000 ya. Ya. Dongane titik ngono ae. Loh, kok titik Ama 1000 kan donga akeh. Sing akeh tak tambah 1000, 2000 sing akeh dongane sing slamet. 2000 ya patekang lek padha ae. Lho, ya cepet Warange. katok. Ana kepengin mandhet tambahan apa? Ya tambahno ama bakdu titik-titik. Lan ana ama badune 4000 li. Ah, kon duwe akeh jangkep 5000 ngono lho. Kon ujubno tak rampok. Lho nek gak kalah gak apa-apa nek gak ngojobno gak apa-apa. Iya, iki lho. Lho. Kono aja pecical-pecicil lho, kan jajile lho. Jotos pisan nduk. Jajile pecical-pecicil. 6000 lho ya. 9.000. Dititen ae ya. Iki ajate nyukurna kon mang ah. Lah apa nyokurna aku iku? Lah ya apa lah ngono? Syukuran. Syukuran ngono. Al insanu wal tasyakuran. Wis krungu. Kakean assalamualaikum tulisan. Rat. Itu orang baju. Kamelo. Melo ya apa sekali ku. Sana. Kon wis nampa 9.000 lho, Kon. Berarti kon wis tanggung jawab. Lah apa kalau gak melok iku? Apa kate tak dongane apa isine diseret-seret-rono. Lah apa aku ora iso dongane isine apa? Senyara apa? Iki Jaswari ya selamat ya liwon. Kan kaya apa? Gak tau genduran lah kon iku. Ora cidik aku nek ngene gak gaduh. Masa gak gaduh, masa gak didum ya Trubus. Kon nak krungu seru sih. Iki tak pasrahno Trubus. Krungu kon. Titik akeh sing ngedum Trubus.
trobos. Lah nek genduren bengi iki mbok seret rono seret rene lah gak genduren. Lah lek kareng ngono pindah nomor seneng lho ayo. Cek karuan cek ado pisan. Kene. Diseret-seret. Bondo teman-teman hari ini. Ora bosok sembah iku. Ngene mangkelan. Kok jengkel aku ngrasakno arek cilik-cilik iki. Seta. Wong wis enak-enak kok buyar sih. Enak apa? Lah apa kok buyar? Aku keplok ngene lha apa arek melu terbangan iki. Lho, Sing salah awakmu, sing ngejak awakmu ngono kok. terbangan. Iya sing ngejak trobos ngono kok. Lah sing ngejak kon kok muring-muring. Ngejak apa? Lah ngejak apa? Lah ngejak terbangan mang. Ah, goblok. Sing tak maksudnya lho, li aku nek keplok plek ngene mulai. Ngono lho, gak terbangan. Lah gak Ngono gak terbangan apa? Ngene terbangan, ngene ku mulai. mulai. Kok iso terbangan anggapmu nyunatno anakmu ngono ah. Goblok. Mulai. Mulai. Tuturan apa iki arek-arek ku? Siapa? Sing tak maksud iki gak plek ngene iki ngomong mulai gak. Ajare kon nang ngene mulai. Iya tapi plek ngene sirep. Oh, sirap. Tuturan ta. Omong ngono. Gak perlu kanthi muni mulai. Sirep. Tak ngomong. Krungu ah. Ah. Sirap. Ya. Ya apa? Lho iki omong ngono sing ngidak, sing tak maksud sirep. Nek wis plek. Kon ku salah sitok ae ta ya mulai nek ya ngene, sing bener. Oh. Lho ah. Jaya. Nek kamera aku buyar-buyar, tak buat yang kali. Wen. Ngewo ape buyar. Lah kon ngono pisan. Sing tak maksud ngene gak sirep ngene gak. Tak mulai tak ujebne arek-arek meneng ae ngono. Oh, arek-arek meneng ae. Oh, meneng ae. Ayo ngomong meneng ae ngono iki. Ngene iki kon wis gak ngomong apa blas. Ah. Iki ngejak awakmu kon meneng, kon diam memperhatikan. Ngono lho. Iki ape aksi? Aksi. Ya. Action. Ah. Ayo muni aksi iki. Padahal syuting action banget. Nek ngomong aksi aku gak melok. Temen tak buan anggone kali kon lamong. Kali Bu, kali omong iki. Wis jare. Ya. Wis jare. Ya. Wis jare. Ya. Kamelo. Aku gak melaku degrok blas. Hei, kon nek gak sanggup punya gak sanggup tak golekno model liya. Gak sanggup apa aku wis sanggup dongane iki lho. Lah kok gak melok. Kamera apa wong kamera apa wong arek-arek ngomong gak bisa basa blas. Masuk wis jare yo. Lho ngono lho. Iya anggap ngomong ambek ponakmu. Wah, ya apa sih jas lari slamet liwon. Kon ku basa rek. Nah. Dituwekno. Aku minangka petuweke kene. Sing salah ya trobos. Lah apa? Wong ora gelem basa. Lah nek kene basa aku ya basa ya. Iya. Sing salah kon gak gelem basa. Basa mang karo arek-arek gak ono sing gelem basa. Basa. Soale trobos ora basa. Lah kon mang ya apa? Ya wis jare. Oh, lah iku apa? Basa. Basa. Nek kon basa arek ya basa. Nek aku gak basa. Ya melok Kita basa. Tak cacake. Cacak karo klambi. Pun gedene sedaya. Nggih. Iya. Pun nggih. Nggih. Niki sing ada kaca sederek Supali. Nggih. Rembug rukun kali pedet. Kale sing wedok. Lho lah ya bojomu ora tau tuku pedet. Iya. Rembug rukun kali sing wedok. Nggih. Lah.
medale tumpeng. Menika merohi cedereke Supali ingkang manggen wonten keblat papat gangsal badan. Kadosta Badan hukum, kadosta Badan pertanahan, kadosta Badan halus, kadosta badan pegelinu, entor rematik. salah apa nih badan badan Kon kula apa nang badan iku? merohi iki lho. Ya goblok rek. Enten medale apa, Mang? Tumpeng. Enten medale tumpeng menika merohi sedherek Supali ingkang wonten kiblat sekawan gangsal badan. Lah, badan hukum. Badan pertanahan. Lah, enten medale taha. tahu. Tahu iku nek genta nek maten taha. Enten medale taha. Menika merohi sedherek Supali ingkang boten kerawatan. Kaya to, Wong Bambung, wong ngemis, wong minggat, Wong budal tak lodruk. wong kecekel. lah. Enten medale debegel, Begedel, debegel, Wah, be, gel, ge, gel, del, wah, gedel. debegel. Enten medale debegel, be, be, ge, ge, del, del, debegel. begedel. Enten medale begedel. Menika merohi sedherek Supali ingkang lair bareng sapasar. Kadosta pasar Wonokromo, Pasar Kupang, Pasar Krian, Pasar Blauran. Lan pasar manukan. pun kula kinten cekap semanten ingkang dipun dalaken niki enten medale kulup mambu mboten kula jopaken. Mergo eling-eling kene kula jopaken Supali mundak tambah mambu. Monggo sareng-sareng maca malapetaka. Fateka. Lah ya dibacane Fatihah kon cegakne malapetaka. Oh iya Ling. Kon cegakne malapetaka ngono. Tiap malapetaka, tiap malapetaka di dalam dunia, di dalam dunia itu semua itu semua ulah manusia. ulah manusia. Cain cai jatuh cain untuk cari baca baca cain cai jatuh cain untuk cari baca baca aku wingi nang pasar klambi kate tuku klambi nang pasar klambi kate tuku klambi tata totol lali gak gawe klambi cair catul cair di untuk cari banyak cari bacul cari siji cair catul cair di untuk cari banyak cari bacul cari siji. Aku ingin nang pasar kaos sebab aku gak duwe kaos. Nang pasar kaos aku tuku kaos sampai sing dodol ora kaos. Cair catul cair di untuk cari banyak cari bacul cari siji. Cair catul cair di untuk cari banyak cari bacul cari siji. Aku ingin nang pasar kupluk, nang pasar
kowe golek manuk nang pasar manuk lah kok sing dodol manuk kan duwe manuk Tol cae najae jatuh cae Tol cae banyak Tol cae najae jatuh cae Tol cae banyak aku Poyoson Obat gosok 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 Londo semanggi Londo warireng 8 wajik As keriting. papat aja 8 warireng 10 waru abang As keriting. sama semanggi loro waru abang londo wajik As keriting. Londo warabang londo wajik loro waru ireng as keriting Iya. Joker wis iki kena aku Joker terus nek kena ya aku wis mari oh mari ta mari oh tak juga ngombe Sprite oh ya gak apa-apa Fanta iya Coca-Cola Aku arak ae. Kartideng kerating deh ngerti deng kon arep kopi Arab kopi ya Arab lagi lah aku dhewe lho lah iya kon arep kopi ya Arab lah iki aku dhewe lah kok arep lah jare kopi arep kopi ya oh lah uga kopi ya untuk menjaga kebersihan soalnya kebersihan sebagian daripada iman besok nah besok kadung padha sepurane ae soalnya daerah Surabaya godhonge godhong plastik nah sampe sing ngombo godhong kon tak peleno godhong sing ngono Loh, lah ada yang ngongkek rek. tak sesene Mamat kamu jajan oh panas rek Tak ngono ta. entong sama entong kok sakene suara Cek kabeh. Tak ngono ta, Bos? kok sak cuwil rontok Kayak ngelotok groto. tak tambahi ngono nang ngersul Ya garek tapi ketrok ngono. uang jadi tengah yang ngejakin nang kon arep tahu arep oh walot goreng karingen Beku bae. oh kon tidak arep debegel ta Kak Ya arep rek. arep arep arep
Oh ya walot iki rek. Mula iki mang dadi goreng ambek semen ah. Kon kan duwe tang ah. Graji ae. Nandel untukku. Untukku sing bogang iki. Kebersihan pangkal kesehatan. Gara-gara gigi, aku menjadi sponsor Pepsodent. Memang Modalnya sing kamu iki. ngapa dhewe-dhewe gak apa-apa. Cawe. Lanu aku bon. Tempat Enggak bener-bener. mangan ada biayaan. Ana kerupuk. Betul. Apa melayu? Awan, kerupuk ini kan ada tambahan apa? Tambah biayaan. Kong biayaan itu gak ada segini. Kawedi. Ngene gak keduman. Nek gak digalari ngene. Apa kapan kon? Rezekiku kabeh. Wetekku lewe. Iku. Kamu boleh kabeh. Kok mampu. Kok petise ini mampu. Siapa ngebom ini? Kurang ajar. Siapa ngebom batuk? Siapa? Gak wedi. Kon gak wedi kon. Gak wedi. Wedi. Gak wedi. Kon kok ngrusui sih, Pit? Aduh kancane ketara kan saiki. Iki lho medhek di. Medhek. Saiki konangan kelakuanmu. Mangkane kon niku kok ambek kanca gak tau cek kumpul api suwe. Senengamu nggih kacau. Bos, tintane panjang. Kale panjang. Mene mbene aja ngono, Pit. Sana sing anu mang lho.